lama pila. Nó sampai tuh. Aku tak tahu nyungkit kapuk ini. Coba pegang engkel aku nyungkit kapuk juga kamu tak. Bengok tak kuat aku bengok aku ngomong. Alon itu malah ora dong. Sing alon penak. Dewe wong diomongin sampai tuh orang tahu nyungkit kapuk tahu kejar pabrik kapuk pegang engkel pegang kowe iki. Gak ngene tentang gak ya. Ora ndak sampai tuh wae lho, iki gak kowe iki. Alon kan. Aku pegang engkel kowe pegang. Ayo. Guyon. Mas guyonan tok kuwi ngono. Ora. Demi Allah aku pegang engkel kowe pegang diomong iki. Musume wong turu kowe lek diomongi sing manut to. Kowe diomongi. Mosok wong ngomong apa enak tuwek pegang ngerti pegang yo. Ayo antok.